Mergi niku kan bincang nek Sabto Darmo pun badhe dados obor jagat niku kan tentara itu kidul niku kan gerasa. Tentara beribu-ribu. Nggih. Lah ning lah penanggalan niku wau kan kangge tiang Jawa dadi kangge pritungan penanggalan dadi ini kan penanggalan satu suro niku kan jatuh ngene Tlasa Pahing. Tlasa Pahing. Tapi ning tahun Hijriah niku kan genten tahun Hijriah niku jatuh Senin Legi. Ngoten lho. Dadi kedah ngertosi. Nggih. Mila kan gesek mangke nggone antarané satu suro kali satu mokarom. Dadi mokarom niku bahasa Arab niku satu suro niku. Terus menika kedah ngertosi tiyang Jawi menika. Dados mboten nggone sasar susur, mila disentrong napa niku jane mboten kangge sentrongan. Jane mumpun karuan jatuh tanggal niku ngoten. Tapi gandeng sak niki kan yen mboten sentrongan nggih biasa. Titen banerian nggih. Titen. Nggih langsung otomatis ngoten mawon. Dadi tanggalan niku kan otomatis. Dadi satu suro yakin ngene satu Muharram Islam tetap Senin Legi. Niku satu. Tapi ini gone Jawa satu suro Tlasa Pahing. Tahun J. Tahun J. Iya. Tahun J ini kok digandengi tahun Arab. Ngono lho. Dadi pun digandengi kali Sultan Agung Nyokroksumono niku wau. Ngono lho. Dadi tiyang dereng ketok. Tapi ini kalau kan pun ngertos, pun paham. Okay. Mulanya alif, okay. Pertama kan alif, okay. Terus ehe, okay. Terus jimawal, terus ji, terus da. Enten gangsal mbak, dari tahun Jawa ini. Enten gangsal. Walu. Walu. Walu balik malih, tahun alif malih. Kapan pun jemakir ini ku jemawake. Iku balik malih. Ngoten. Balik. Dadi dungkene mboten saged mboten ro tampane taun kan mboten ro nggone tanggalan. Terus kedah ngertosi tanggalan. Bane biasane nek warga sapa to mau nek meringati satu suro niku bancaan apa mawon mbah niku? Nek tersagar boten bacaan. Oh, mboten nggih. Ten griya mawon minangka riyaya. Riyayane nggih. Riyayane. Dadi kentun nur ten daleme kiambak-kiambak. Mangke nggih tetep ten sagar kentun nur bebarengan tapi nggih kentun nur kiambak-kiambak sedoyo. Nek bancaane ten griyane piyambak-piyambak. Piyambak-piyambak. Niku. Dados mboten lupa kados kepercayaan liyane ngoten niku. Nggih. Gone diundang, gone kene ansak mene sak mene boten. Dadi cukup gone mergi napa wewarae wani urip kanthi kapitayan saka kekuatane dhewe. Dadi wis ora leh jagak nolian. Dadi guys iso slametan yo apik ora iso yo apik. Nihil. Tata Darmo niku. Nggih. Terus biasanya nek sasi suro ngoten niku Mbah. Tiang Jawi terus kan ngumbah gaman, Mbah nggih. Oh, nggih. Ngumbah gaman niku pripun, Mbah? Maksudnya gaman sing pripun sing diumbah niku? Niku gaman niku kan satu suro dadang-dadang nyuwun diumbah, nyuwun dipenlengani. Niku jaman ngene empu-empu niku kan gaweane empu. Empu niku nggih sekti soalnya empu niku ngene tirakat. Nggih. Tirakatnya malah luar biasa.
Berarti leres niku Mbah nggih, Mbah Gaman niku. Nggih, leres. Leres Mbah Gaman niku leres. Nggih. Kayak ngono apa Mbah kok sing dipilih niku bulan suro, Mbah? Bulan pertama. Bulan pertama. Sakral, Mbah nggih. Nggih. Dadi bulan pertama. Bulan suro dasare huruf Jawa ya saka suro terus dina-dina tak pertanggalan nggih saking suro. Ingkang dipun tampi dening nggone Sri Maha Punggung Kalawau. Dados nek enten sejarah nggone Aji Saka nggone boten asli Jawa niku pancen klentu. Pun dibelakaken niku. Dadi dadi wonten perangan kalih nggih menika Aji Saka Bali niku mulangane wonten Hindu. Nggih. Dadi Aji Saka Hindu niku Aji Saka Jawa. Dadi sing Jawa niku Aji Saka Jawa. Nggih, saking ngene Prabu Sri Maha Punggung. Terutawi Prabu ngene Ajar Padang Satura. Tanah Jawi berarti niku cikal bakale saking Jawa Barat bagi. Saking Jawa Barat. Jawa Barat ngetan-ngetan-ngetan dugi Jawa Timur. Nggih. Niku. Sing nampi wahyu pertama nggih Aji Saka niku. Nggih, Aji Saka niku. Urip Jawa niku. Lah urip Jawa niku kangge patokan cagake jagat. Nah, sing sing nemokno niki ajaran Sabda Dharma. Jadi jagating pribadi. Mergi nopo dipun paringi dawuh kalih ingkang Maha Kuwasa. Mulangane nek ngene wayang nek meruat kala niku kan huruf Jawa diwalik. Kenging nopo bapak diwalik? Nun? Kenging nopo kok diwalik? Lah nggih wong pancena wayang nggih. Nggih niku anune pakeme. Dadi pakeme ngaten niku. Kula kepercayaan niku nggih nek wonten niku nggih tetep wonten bebendune nek mboten ngertos kados Sabda Dharma. Enten balake wonten. Dadi dadi nek Sabda Dharma mboten apa-apa Sabda Dharma gone simbule Semar, Semar Dewa Mandejawanta wonten ing Madyapada. Mboten napa-napa. Betara kala kalah kare Pak Edene. Gitu. Nggih, nggih, nggih. Terus, Mbah. Lah liyane, liyane kepercayaan liyane. Kan mboten gadah Semar. Nggih. Ngerti lho. Nanti nek ngruwat katik kendel-kendel ruwat niku kenek bambu dune ngala. Tapi nek Sabda Dharma mboten. Mergo Sabda Dharma dipun utus maringi obor tiang pepotengan, maringi teken tiang ingkang klunyonan, maringi payung tiang ingkang kudanan. Niku. Mboten napa-napa. Nggih. Bana ten gene ajaran Sabda Dharma niku nek terose kan setiap sasi suro niku wonten ritual ruwat kala bendu banget niku. Nggih, nggih. Tiap anu kan parpatan kala bendu kan diperuat kiambak-kiambak. Nggih. Dateng nggone daleme kiambak-kiambak. Parwatan kala bendu. Niku mboten niku, Mbah. Saged diruwat piyambak napa kedah niku kedah sesepuh sing ngruwat. Oh, nah, warga Sabda Dharma nggone diruwat ya Mbak. Lah kecuali nih tiang nih kan nggone diruwat nih mboten nyuwun pager niku kan sing ngruwat nggih nggone tiang Sabda Dharma nih nyuwun Sabda Dharma. Mboten. Berarti nek sing dereng mlebet warga Sabda Dharma niku kedahe sesepuh Sabda Dharma sing ngruwat nggih. Nggih. Lah makke elmune dipundi? Nggih. Kan mboten kertos. Wong elmune batin. Nggih terus kan nganyarno niku Mbah nggih nganyarno sik lamun tiap-tiap satu suro niki dianyarake nggih tiga janur sakale satu ketupan niku nggih nggih terus ngene langsung dindem pening langsung parwatan kala bendu berarti niku tiap-tiap
Setiap tahun itu gantos bagi. Gantos tiap tahun. Nggih tiap tahun nggih nggone parwatan kala bendu, masang parotan kala bendu maneh. Tapi namun terlawang niku mawon. Nek sing isor pun mboten. Nggih. Sing ngiton pun anu dadi namun ngriku mawon dipun ruwat pembaruan. Pembaruan. Dianyarne, Mbak. Nggih. Mergi niku kan wincang nek Sabto Darmo pun badhe dados obor jagat niku kan tentara itu kidul niku kan grasa. Tentara beribu-ribu. Nggih. Nah, ning Sabto Darmo mboten dilebeti wong marai enten tanda-tandane pun ngertos kencor-kencor tandane niku. Pun ning wong pun wonten kalane bendu, ya mlebu kan dikala bendu. Nggih, mboten wantun. Mboten wantun, mboten wonten penangkale. Nggih. Mboten. Nggih. Nah, mila tiap satu suro dianyaraken. Berarti benjing sing selamat niku nggih. Griya sing wonten tandane tiga janur niku nggih. Nggih. Ados benjing malam Tlasa Pahing niku niki dilepas. Gantos gantoran pas pas satu suro niku bagi. Nggih. Satu suro pas malam Tlasa niku. Nggih. Selamatan. Nah, selamatane nggih. Bubur suro tumpeng ngoten mawon. Bubur suro niku ngaturi hormat kakang kawah hari-hari. Jadi supaya kakang kakah kawah hari-hari niku saged ngeliputi yenipun badan pribadi sak warga. Boten ganggu kalih ragane soale tiang kalih kalau wau saged ganggu. Ganggu badan iki ambah, badan iki ambah niku diganggu. Ngoten. Niku. Nah, mila Sabto Darmo wani ngruwat iku nah, sing ganggu niku kan sedulure dhewe niku. Bathara Kala sing mboten mubet dadi kala niku. Ngoten lho, mboten Bathara Kala wayang niku. Napa niku?